Oke. Yuk, langsung ikutin jalanan langsung. Atraksi Prono Sewan Dono ingkang katindakan dening Ririn Rengganis. Ayo bangsa sang Panarabaya. Atraksi Prono Sewan Dono bersama artis kita Ririn Rengganis. Besar bos, tambah seket kok. Tambah benar. Mengkar minggu lego koro. Karena narati sewe senawaras minang gitu. Tanah Jawa agama agami haji ya tambahnya aku duit toh. Oke. Ayo. Yeah.
Nuwun sewu mboten kemumbah. Blas gak temu. Gak temu digoleki. Nggih, niki Mbak Ririn sampun gulung sampun setengah dadi. Ora dadi belas. Ning aku panggah dadi. Pangkat dadi. Niki setengah dadi setengah boten. Gak temu. Heeh. Ning aku ya wis panggah tak turuti Pak sinten iki. Pak Martono Pak RW Martono. Semanding. Wah, ya Allah. Nggih. Lagi iki aku gulung ning misteri Tenan Pak niki iki sesuk ubah-ubah iki yo. Kok ubah-ubah balungku protol. Biasane gulung iki ning panggung. Iki men kaya ora nuruti bapak iki ora tak gulungi ning kene iki lho. Pisan niku nggih ping pindhone dana Pak. Pak sinten jenenge? Pak Martono niki. Pak Martono. Pak Martono nandur wit sawit. Cakep. Pak Martono aku ndang wewno duit bayo. Loro. Alhamdulillah sudah tenang. Iki ning ATM, Pak. Heeh. Sing keduse rong disani. Ijo lomba-lomba. Ijo umbah-umbah. Kok cilik? Tambah 10.000 kas. Oh, CC. Nggih. Lah diumbah-umbah. Kakak baik, Mbak. Permasalahannya orang Nggih. Nggih. Oh, nggih. Nggih. Ya wis. Oh, Nggih. Monggo pamundhute napa pamundhute sijeman? Nggih. Pamundhut. Ireng manis. Mboten sia sesijeman. Boten. Mangke. Oh, sisijeman ya mari ngono ireng manis. Nggih. Pak Sugeng mangke nyuwun buyung. Nggih. Ya, Dipun rantos Pak Sugeng. Tak oroke sik. Pamundhute ireng manis. Sisijeman riyen. Oh, sesijeman riyen. Nggih.